Dinek no kabeh ah. Dinek no kabeh ah. Lah iso. Gokrok kowe kancane. Ojo. Diluk ae salahku. Iku nak kena ditanggap lah iku. Tambah disorong. Wis kita rae sudah naik semua. Gak ro iki sing diunekno piro mari ngene. Atau mungkin tarai yang dibunyikan cuma 4 soalnya powernya gak enak sih an. Powernya cuma ada 2 iki. Powernya tarai sih gak enak ya pak gak enak mek gitok sih an. Berarti mek gitok sih an isi enak uni papa tinggi berarti mari ini iki gak diunek no mek ditotok-totok iki lho rek jenenge set up nopo set up anu mencairkan dana kenakalane arek-arek iki. Oke, kayak noes. Mumpung oleh dana cairan teko bensin impact ya. Boleh anu wesi, gak boleh wesi. Saiko sak meter anu sak meter bolu. Dukure meneh endi meterane? Butuh pirang 3 bolune iku. Pirang loncor iku. Bolune 3. Hah? 3 meter setengah bolune. Dawane iku piro sih? Sak meter piro? Meter 10. Ping 3. Yo yo sak loncor. Terus plate 0456. Dituku 6 to. Mangarepe setengah meter? Apa? Apa paling itu? Panas sekali. Anak-anak mau lonjoran? Apa sih? Nek pelatih, masuk lonjoran apa? Oh, no, tapi tipis. Ini lonjoran. Kan posisi ngadeg ya, masih tipis. Soalnya kan lek ngadeg kan kuat. Ngono ya. Soalnya lek ngene. Double ngono ya, pancet double ngono. Iya. Tipis ya, merong mili. Wah, iya kan tipis. Lah mangkane. Iki wae golek kaya ngene lho. Lek lek ngonoan iku ono. Iki. Nggih rasokan wae iki wae. Kan sakmene kan dele menyen. Yo. Wis cair ah dana kenakalane. Golek-golek iklan-iklan tok. Endi iklane sono ono sing iklan ah. Yo, sone. Ayo tolong lah produk sono. Oh, kuwi merek. Foto iklan iki rek produk sone iki. Cek ning shop lu YouTube kok ya. Nanti kok dipromosino di YouTube. Oh, iki lho rek anu iki. Menawa ono produk production iki. Ayo to, sembarang merek wis. Wis nak nampik wae yo, pokoke ono wae yo. Tok wis nutuk. Karam gak bener. Munggah mudun, munggah mudun anyang-anyangen mari ngene yo. Nek ngombe es ya rek apa iki es iki sine iki. Apa sine iki ya? Ngombe es dulu. Sopo iki? Es teh ayo iki. Takon ono sini ndak apa? Kurang apa ya? Dadi. Yo yo ndak dolen. Ayo iki, mosok ate gak iki marene gelas iki ya. Ngawur ndak yo. Kene kok diwamuk. Ayo. Tunggu terus tunggu kita loro ya. Iki. Apa ni anu iku ah iku mosok iku mang iku mosok oleh mau iku duduk ate rogol lha iki ini sori iki ngrek ngene saiki iki omae wong ayo we cetel we cetel wis liri-liri cekne cekne rumune ning sik kurang ndurung adan ya oh sik jam 11 sobat hei kabel kurang loro Transit tuh, aku sih. Ini, kamu lo kok? Golek lagu sih lah, gue golek lagu. Iya. L ikut Eko itu. Anu, ini. Golek lagu. Ini kok kopi rek kira. Wajah sing kuno tapi sing kuno. Sing putri sari tapi kok koyo bening deh. Berjelas. Anu. Wah, juragane ngrendem ae pol gak duwe Fortuner jare. Gawe tuku son. Ngri piye? Enak iki. Hah? Wis coploken wis kene tak tukune aku wis ojo tak tuku tapeke aku ngene lho ya. Oh, iku oke nek mule. Lah yo, setron iki. Kudu setron. Apa? Evan ini. Ndak anune kenaane spikone setronik jare ono. Setron iki. Iki sape dilebokno nomor piro ne wong iki? Wis. Ini kok kamu nih? Wis ya, sik alon-alon ae. Sopo? Kurang terus.
Gus Pro, weh Gus, mari ngene weh Gus, lanjut mana mari ngene weh. Copet kesuwen. Oh. Mbo, iki kok ndak copyright tadi? Downloadan kok. Iki lho. Lah Gus sing kemarin ngono boro-boro copyright. Wes ojo get-get. Ngamuk tanggane kok jare. Selikurane tok yo. Yo, selikuran rong bok. Opo, ora gua opo. Kok yo sing bala-bala kowe. 21 innya saja lur. Anu, yo lupa Pak Alvarez. Yoluma Alvarez. Eh? Yoluma Kiderin. Tulisane lho. Yoluma. Iki. Iki Alvarez. Liri-liri ae, liri-liri. Terus. Nek Gusti Pro cene ndak anu cene gebrek. HP ini njaluk upgrade tur. Iki. Di. Iku. Iki lho. Pisan wis. Kirimin aku sini. Tekus di mili. Kopi lagi. Cotok. Cotok wis nol. Jadi yang tadi cuma 21 in. 21 in pakai ini tara 4 blok. Ayo kita ngejoget. Ayo, joget. Joget. Are coyo. Nah, barengi pisan. Loh, barengi pisan. Iki ditambahin 21 in tambah geter ibu wes. Ini belum bunyi semua ini lur. Kalau bunyi semua dua ruwe rontok iki palingnya kentengnya. Ya apa apa sih? Dinek no kabeh ah. Dinek no kabeh ah. Lah iso gogrok mek jane. Ojo. Dilu ae salahku. Golek lagu paling wonge paling. Mulai ya dimasang. Wah, tenan sap-sap tok saiki. Juragane kok rodok kisru lek juragane nyeteli weh. Iki sono adalah sap iki lur. Ndi, wo kocone mbliut-mbliut. Wo dipateni rek, oh wis. Keri, suarane keri. Aja di terus-terus, no coplok, timbangane coplok. Aja sepurane tanggane. Ayo. Iku nak kena ditanggap lek iku, tambah disorong. Iki di kan ditenggano pisan iki ya. Ya. Jajal pisan ta. Mencari kena isi ini. Orang harus yang ingin nyetop nyetop ini. Iki sih ngaku sih kau ya. Oh boy. Ayo, ayo. Kata usung usung apa gitu kata ini. Liru gitu. Si si dua ya pak, unek napa? Ayo si dua. Orang kan di mesin sing duri ku. Sing loro. Oke, ya jalan lagi. Sing duri kae unekno. Hah? Sing duri kae lo unekno iki. Ndak muni, ndak ana isine. Speaker ya iki, Lur. Speaker masih belum datang. Enak sambane yo. Ayo wis, esuk ah. Ben.
Ya pikepe ayo bareng. Isuk ah. Kita tuh butuh dukungan, Mas. Oh iya iya iya. Tenaga Agustus wis, tenaga Agustus ayo wis, ayo wis. Tenaga Agustus. Padha karo ngenteni soge iku mang lho. Ayo. Ah. Coba banget. Coba banget. Coba banget. Lek lek saiki armadae ndono kowe keliling armadae ngene iki. Jos iki 21 ini. Aku besok tak tekus liburan bisa nih aku besok.